Iya. Ngormaju motor. Oh. Eh. Oh. Alon John. Belum. Alon, alon. Kondisi terkini lur, galur jurang sampai lur. Macet. Waduh, tak boleh sih bos. Bisa tak le? Ayo. Pelan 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 pelan. Alor, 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 alor. Kami yang kirina, loh. Eh? Kami yang kincir. Iya. Terus, terus. Oh. Oh. Di situ kini lur. Ambune bleduk lur. Iya ta. Rerek iki mari niku. Ditarik nandi? Oh, digeret rono paling iki. Kita gini lur. Tak kuat. Oh. Gak kuat. Aman. Jangan telu.
malah nyetrum. Balik tau aku buat oh gak kuat. Eh mikro rek. Eh mana Pak? Oh, le. Oh, le. Ya lo rek. Yo ngono Pak, elok no Pak. Ayo kesamplok tanganane bon-bonan iki. Yo ngono Pak. Elok no Pak. Bah. Bon. Eh, si arek-arek iki. Terus. Pentelani. Oh, korek ngebel-ngebel. Turung. Pop. Pop mandek rek. Hei, no. Hei, kamu durasine, Bro. Sik wong e wedi. Yo, kalem, kalem, kalem. Pinggir met swamplok kon met. Met kupingmu lho. Antar jadi kramu. Kok sekolah? Kok motone iku lho. Mundur gak apa-apa pe. Loh, nanti. Loh. Yo ngene iki golongane anu pemburu dolar. Ayo. Golongane anu kacamata iki. Yo pedhae. Pedhae mung gawe, pedhae yo. Kamu gawe dah. Yo, yo. Ayo salah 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 salah. Yo yo yo. Alon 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 alon. Alon alon alon. Waduh ndukur macet ya. Gantian John. Alon. Yo. Waduh, kayak dina minggu. Mesti ayo. Yo. Apa ya tadi? Terus.
Gano aja lu, Gano. Gano ya, sano. Terakhir. Yo. Gano we. Isa we. Motor ga iso motor ga? Ga iso angel ya? Iko ini ngartu kan? Oh iko, kena anu ga iso John, jarno kuna wis motor, motor, udah disini motor kok nyaca? Ayo, ayo yo ga no wis bele iso dura. Ngenteni sobo iki. Bisa, Pak. Ya, terus, Wis. Terus, terus, terus. Terus, Mas Yu. Antri tutup prigen. Terus, terus. Senek bugele. Wae yo. Waduh, nampani PT iki koyo e. Antri. Dulu lho. Nyumampuk dan mohon. Yar. Payah lho. Eh lho. Tidang direk. Direk. Tidang direk. Ya weh. Gendekan John. Tidak terlalu pedih. Aduh pedih. Ngesro. Hop tetap tetap. Tetap aplasan. Oh. Ngejar-ngejar. Hei, hei, hei. Oh, waduh. Kanan-kanan ini, Rek. Angel. Minggir, John. Minggir, Rek. Melayu iki. Pinggir ngarepe. Temen melayu iki. Layane. Iya. Ayo gegekan iki. Pedeng iso mate manis iki. Iya. Iya. Kecantol anime, Bos. Rei. Dilon panik kok ngelun iki. Kenur. Keputan pon-ponan. Gelondong nang arep. Apa? Demayek rene blondong. Ono tampan ono ngene arep. Putel lah. Lah lak ngelinding pane. Ketakan. Loh, katene. Awas, awas, ngarep. Pedot, Rek. Apik, Jon. Pedot, pedot situ.
Selingi pedot, selingi. Tak kuat dah. Pedot. Enggak. Mau liwat sampluk. Coy, mau mati kau. Pono TikTok. Oh iya iya. Breset. Ini. Kok ngenteni anu apa jendek ati kon mak montor keliru kabeh sip bos sip bos waduh ah ya lur yo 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 selawis alon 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 jalane lonyo alon alon kondisi lumayan lur. Ayo ayo kopi ini kopi ini kopi ini. Terus terus yo. Aduh, tutup prigen kok ngono ya. Oh. Waduh dadu, Jon. Waduh dadu dadu dadu. Tepak. Sing ana mburi tepak, Lon. Alon, Bos. Alon alon yo. Hati-hati Bu. Oke, sabar sabar. Sabar Bu, sabar Bu. Yo. Penduku rapi rek. Koyok perayaan dum-duman beras sih. Kalem kalem. Kalem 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 kalem. Kalem kalem. Pelan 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 jalan licin. Oh. Aman bos. Yuk. Pelan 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 pelan. Pelan pelan saya. Pedot ngono jono. Lo. Terus terus yuk. Galom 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 galom. Alon alon. Tak payah ta iki. Payah. Payah iki. Yo. Yo, terus. Antri lur. Galom galom galom. Galom. Tampari cepot. Eh. Alon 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 sabar. Yo. Alon alon. Pelan-pelan jalan licin.
Paing ya polisi. Leading mari dilon. Bali. Awas, awas, leading. Awas, awas. Pikir. Lulu lulu. Bahaya iki lur, bahaya lur. Berkah drum peting glending ya sih glending aja pak berkang gelundung bahaya lur mati ini sih api rek terus koprek pedot ah pedot mana itu loh pedot waduh bahaya lur hari situ kan mau pedot balik gelon pikir pikir waduh, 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 tampar gak main ya gak main, gak kuat tambahin tampar ngelan tambahin tampar lah tarik ini iya ngormaju alon John gelondong yang nangarep ditarik di temenan tak kaya iso ya kini ya kekeliruan nih golongan yang sakti-sakti tok iki swing glundung apa king naik bos ngebel motor ini bisa gitu waduh iya terus jelek maju aman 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 sepeda itu dulu liwat aja lupa ono sih
Aduh, ngutung bro mana aku numpak. Anak cilik. Kan diri kok. Aman ya. Ya. Sepeda iso ta sepeda e. Turu aja. Ah ya ya. Bos. Lo nyerobot. Alon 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 alon. Didi. Kita sita. Didi. Si sabar.